wilujeng ingkang sami rawa ingkang rawuh mriki anane wasapa kita hormati piyase nabi panutan nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang menata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngatoi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Wajib kita putra Islamiku, putus sing srekepan gone ngikuti ilmu. Awit kandingin aku bisa mengerti Allah Pangeran ya Allah Rabbi. Pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Pergi adalah perkumpulan ini, rahmatnya jangan dilemparkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah serta berdirimu. Siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamaku Tuhan negerimu. Ayo para kanca ingkang padha Angupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama. sebab kita enggal padha angupaya yen ora kersa bisa kena copane manusaya iku bakal tumiko. Nanging kita ora ngerti yen bakal tumiko. Bersiaplah perkumpulan ini, Ramadan jangan dilemparkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu. Siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu. Tinggi gunung yanona kampung Melayu, sarung melingkar di pinggir kali. Sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. Mandung menjahit sarung. Benangnya ikal jarumnya putung. Gantian putung sapa sing ganti. Awarono pemuda Jawi nama Islami. Agami Islam sudah terang. Angsal dawuhe dari Pangeran. Ayo prakonco ngaweruwono rukun Islam ya iku 5. Syahadat loro rukun kang siji. Bisa sira kelawan hati. Pindone lakoni salat kaping telune bayar zakat. Kaping 4 poso ana ing bulan Ramadan. Kaping 5 haji
ibadahe sia-sia rana tepi dawuhe kang maha mulya swarga buka kori Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama fil bilahi salatan daimatan ditawami mulki lahi do elingo wong urip iku sedelo aja wegah aja susah yen kono poso yen dikon poso yen ora poso uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya ini negeri namanya Jawa kalau agama nama Islam agama Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran yo prokon ngawaruana rukune Islam yo iku limo syahadat loro rukun kang siji iso sira kelawan hati